loro kayane. Iki loro. Mas pengen buntute kali. Nek iso karo ning dhuwur double. Biasanya nek sing gedhe adem. Seger. Ngamu panas saiki njaluk adem ya diparingi adem. Gusti Allah ki wajan adil kok mau sahabat panas. Iki sing rada ngaku kok mikine adem-adem ngene iki. Sakno. Sakno iki buket tuh. Buket tuh.
Yo yo yo. Yo yo. Yo yo.